Nah, 2 bulan kok muncul. 2 bulan kok muncul. Tak dongakno kowe. Tak dongakno kowe ngono aku ki. Ngono aku ki. Tak dongakno selamat, tak dongakno kowe jenenge Gusti Allah. Ya. Bener rong wulan muncul iki. Bener. Bener. Kan kok ta yo. Nah. Bener. Kowe rong wulan muncul iki gawe watuk ya. Iya. Heeh. Tujuanmu apa? Tujuanmu apa? Tujuanmu apa? Tujuanmu apa? Tujuanmu apa? Tujuanmu apa? Ben apa? Mas Santoso ben apa? Ben apa? Ben kaya ngaji. Ben apa? Sing kok pegel iki apa? Tidak punya apa kan? Ibu gak punya apa? Ibu gak punya apa? Iya. Mana? Bismillahirrahmanirrahim. Pengenmu apa tak pengenmu apa? Pengenmu apa? Tak hilang. Tak dongake tak hilangi tak bantu. Pengenmu apa? Pengenmu apa? Pengen apa tak? Terus pengen apa? Pengen apa tak? Ya kan? Gusti Allah tetap nguwai pitulung kaula sepanjang kaula kangen dengan sesama. Sak bejane. Sampeyan ya tulungen makhluk Gusti Allah. Sampeyan itu berarti ngrasake usaha-usaha sing ibadah salat nang bojone ganjaran sampeyan ganjaran. Ya. Gak kepengin apa ta? Kepengin apa? Kepengin apa? Jadi apa tau? Pengen apa tau? Pas tekan bae. Apa tekan ilmu nih? Sampan dari apa? Nenek moyangnya? Dari ilmunya? Ilmu. Sampan dari diwaca. Sampan diwaca. Nyeluk sampan nggo apa? Wacan apa ritual? Wacan. Wis ya, saiki dipedhot kabeh ya. Ya, tak disampaikan oleh kerajaan, oleh takhta, oleh fasilitas orang Islam bulan nah kalau lagi. Utama. Jangan jadikan suara harga itu merupakan getaran yang biasa. Jadikan rasa ini panas. Jelas ya?
ikhlas ya, ikhlas ya, ikhlas ya. Ini kelima ya. Rangkuman kelima sampean pulang sendiri. Nah, kono tak dengan Gusti kula maklum wis tobat, kayak ana klambi sing apik, nek wong duwe bojo gak ana bojo. Wong duwe omah gak ana omah, wong duwe pakaian gak ana pakaian. Morno maklum panjenengan sing penggene sujud, morno maklum panjenengan sing dene salat, morno maklum panjenengan sing iso njaga hubungan antara apik manungsa lan jin lan manusia. Satu. Ya, ada masih nah, kunci ya Rabbi firaikan ya boleh dua. Lantungan kelima kok masih di sini. Tiga. Ikhlas ya. Ikhlas. Ikhlas. Empat. Wujud apa? Pulang. Pekadal. Itu lo pekadal. Atau jeplabang. Pas nggak? Lima. Aduh, Cina kene. لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار واللطيف الخبير يا عالم الغيب والشهادة يا عالم الغيب والشهادة يا عالم الغيب والشهادة. Tunjukkan, angkat, musnahkan. Aduh. Ikuti tangan saya. Yang ketiga bisa takbir saya lepas. Satu. Dua. Lautan kerinduan Allah. Saya telah putra tim syari